rasan koyo ngenteni udan ning mangsa ketiga senajan mung sedelo ora dadi ngopo penting bisa ngademke ati yo semono so setahun kowe ninggal aku kangen kangen ning atiku aku sekelingan nalika engko
Sangka tara ketir yen tak
Selirah
Seling karo aku kelam.
dak tandu eng kalam rati gawe larang eng seme dregetake yo ben mong ngimpi ora popo yen ati iki iso
nangis rasane batinku iki. Yen eleng dalan iki aku ra bisa lali, muga-muga kowe enggal bali, muga-muga Bali. Cilianku rambutku dicukur guncung, warisane mbah kakung, sarapanku sambal korek sego jagung, kosokan watu neng kali nyemplongan neng kedung, jaman dhisik durung usum sabun, andokku mau ngecukup andok sarung, tolananku montor cili saka Lampung. Pesko lopes kontel Paris, rekasane saiki wis. Pesko lopes kontel Paris, kekere kembondang wis. Soyan kedeta di dokter sing utang mbok e tanggal 15 padang jinglang bulane bunder seser barang wes gede aku disontek bu dokter ono cara kok dodo sawala iki cerita jaman semono padha jayanya monggo padha ngom iki cerita saka wong tuwa. Kosongan waktu neng kali nyemplong neng kedung, jaman disik durung usum sabun, papi erung dibangun andoku mung cukup andok sarung, dolaranku montor cilik saka Lampung. Pesko lopes kontel Paris, rekasane saiki wis. Pesko lopes kontel Paris, kekere kembondang wis. Tanggal 15 padang jinglang bulane bunder, aku dikutang soyan gede tadi dokter sing utang pak e. Tanggal 15 padang jinglang bulane bunder seser barang wes gede aku disontek bu dokter. Ono caraka dodo sawala iki cerita jaman semono podo jayanya monggo podo ngom iki cerita saka wong tuwa.
Sampai
Tinggal kapribadian agak timur.